Niki ateges jajaran Kadipaten damel pre-memori bagi anggenipun para paraga boten sakau. Kalajengaken jajaran miturut selatan ingkang sampun asma kita wonten para paraga ingkang asma-asmanipun kaserat. Ampun ngantos mengke niki mau sinten mau Wangkat dibangun karo Pak Ali nang mriki tegene Demak. Terus tegene nanti ampun ngantos Pangsis. Pramila mangke niku dipun pastekaken napa dipun patok ingkang paraga. Nggih. Damel saya nggih. Mangke damel sinopsis masakan teng jajaran damelan nggih kedah niku. Dipun pastekaken dipun tok. Nggih, ateges menika jajaran wonten Pak Nisit CS saking Ungaran. Monggo saged dipun dadi wonten mriki Pak Nisit. Iki serpek mawon boten sakit. Jajaran serpek. Monggo serpek. Singgah singgah kono singgah pansuminggan tulko
Cuma hidup nih ya. Singgah singgah kalau singgah singgah kalau pan suminggah turko kalau sing asirah sing asuku sing jatan kasat moto sing ngatenggak sing ngabuntut sing abau sira padha suminggah paliyane ngasal neki Wirano. Wirano. Nggih, Bapak. Kahanane donya saiki piye? Sae, Bapak. Buru-buru ning buru-buru. nyuwun sewu. Iki Padewan. Panjenengan menika napa nembe kathah penggalih napa betul? Kula niku sampun suwaket mawon wonten ngajeng panjenengan. Iya, iya. Menika kok nasib dipun padosi malah Dimas kula enom ingkang panjenengan tinggali menika Gus Bima. Iya. Mergone ora ana piye gladen bocah-bocah karo wau. Ketoke kok rada bulat. Sampai gundere ora karo-karuan. Nom. Ora ora aku. Menawi menika ingkang saged matur menika Dimas Wiro Alom. Monggo. Dimas Wiro. Dimas Wiro Seto monggo. Pripun? Yo, nek gladen bocah-bocah mau kepiye? Ora gambar kucing kok. Dereng saking iki. Basa mungkin biyen yo kuwi wae. Lah. Kahanane Arya Seta ki kepiye? Inggih pekabaran ingkang kula tampi Bapak. Kadosipun nembe nampi bet ingkang semakin kedah brasta wontenipun retu ingkang pun pandhegane panjenenganipun Sura Gendeng dalah wadya balanipun Bapak. Ngene ya. Sura Gendeng kuwi wong sing ora tegas karo ngene. Apa iso Arya Seta ngalahke marang bocah kuwi? Nah, yo kita digendeng. Terus jedul siki. Sampai ke sekolah. Sing sapa? Tafsir. Nah, Mas, iki Mas. Dik-dik-dik. Menawi mangke kasetanok ingkang saged paring kala wontenipun wonten ingkang nembe wonten ing jagat menika.
Kampase Ranop kok rene ngono. Ngeten ya. Anggil alap-alap Jolotundo. Tak sawang-sawang kaya pertapan Andarupi Guno iki kok kaya ana wigati sing di kendikake marang anggil alap-alap Jolotundo. Satenane ana wigati apa nggih alap-alap Jolotundo? Niki mekaten Kang. Bilih ing kala wau Wiro Anop sampun ngendikan dhateng kula. Nggih. Bilih sakmenika badhe wonten pertarungan antaranipun Aryosoto kalih Suragendeng. Ananging Suragendeng menika sejatosipun piyantun ingkang boten saged dipun pejahi menawi boten beto kadidayan saking mriki. Oh, ngono ya iki. Suragendeng lan sak wadyabalane kae pancen gondal. Berupa corah kang sekti Mandraguna. Terus kersane anak Angger alap-alap Jolotundo kepripun? Ayo ngene. Gandeng dene iki biyen anak bupati. Biyen jaman nong kene nyuwita. Kuwi kaya ngopo? Rekosane bareng-bareng. Oh, saiki wis lali karo awake dhewe. dados riyen niku nak Mas Aryo Seto niku pernah dados nyantrik wonten ing pertapan Andarupi Gunung nggih. Yen pancen bocah ora dimrene kok rasa dibantu. Ampun wonten nggih. Awit nalika riyen nika Aryo Seto pernah dados siswa wonten ing pertapan Andarupi Gunung. Nek saiki wis lali Kakak. Wis lali karo ngene dhewe. Mugo Pokok masuk. Kula ingkang suwun bobok sawetawis kula menika mboten wonten tiga tingkat kados pundi timbang. Dados mekaten critanipun panjenengan sowan mriki niki amargi dipun aturi pirsa kaliyan Pak Yoko bilih saged dipun pejahi Arya si bebungane kok wau Suragendeng kedah nyuwun kedah saking mriki paringi pusaka ngoten lho Pak. Lho iki aturaken kagungan panuwun aturaken kagungan panuwun ingkang Bapak alap-alap badhe paring pusaka dhumateng kula kangge Pak Joyo Suragendeng lan sak padha kancane. Ya ngene ya. Arya Seto Pun paring dawuh bakat mriku. sak suwene wis ana 5 taun awak ora rene. Lah piye kabare bapakmu? Nuwun inggih pikantuk istri pangestunipun Rama Begawan alap-alap Kanjeng Rama dalasan ibu widodone ing sabiko. Ya, salam karo bapak Rama lan ibumu ya. Nuwun inggih makin menawi kula sampun maksul kula. Dalan-dalan sing akeh sing durung diaspal kandhakno marang bapakmu lho. Kowe biyen nyuwita nang kene kaya apa aku kan ngerti awakmu. Nuwun inggih.
Nah, babakan sahadat menungso sejati sing wis tak ajarke marang awakmu apal loro. Sedaya sampun kula tindakaken. Roh begawan. Apa? Unekno kaya apa? Das putih dumunung ana ing kucing atiku. Kapura Tuhan, terus sucekno badan. Iku sampurna kaya apa? Yo hum rupane kok kula cahya ingsun. Sahadatku ya sahabate Allah, badannya rohku ya badannya Allah. Iki sahadat sing kanggo ngalahke marang Sura Gendeng le. Nggih. Nuwun niki. Nah, karo kena pusaka sing siji kudu begawa le. Ya, tampanane pusaka iki ning sadurunge Sura Gendeng bepateni saking kanggo pusaka iki. Iki mang dokoke nggone karake Rama Musik. Bar dokoke nggone karake Rama Musik. Cokono nang telake Sura Gendeng. Nek Sura Gendeng ki ora bakal bisa mati yen ora diboto marang wong papat. Tangan kiwa tengen, sikil kiwa tengen. Terus mancoroke kanggo sadang menungso sejati iki mau. Nuwun niki dawuhipun Rama Begawan makin badhe kula eswa. Ya wis tak pangestuni. Ananging Pareng kula nyuwun pamit. Sajata iku jopo punake. Amarga pati uripe manungsa Gusti Allah sing tampanane karo
Den Aryo Seto kok yo ora teko-teko. Kapan? Sopo kok yo? Paman Nyoto. Apa yo? Paman Mendo. Dapat deh. Kok wis seneng-seneng apa wis rambut anggonmu padha nyambutkan? Oh sampun. Bener badhe ngesake napa? Nek aku ora bakal kejaluk apa-apa. Ini yo Pak. Tak jawab. Iki mau aku mentas wae soalnya ngasane bapa pegangan. Nggih. Arene bapa pegawan nampa intoku utawa niwasa kengasane Kanjeng Rama. Supaya aku kudu pala-pala ingkang mongko. Wektu dina iki durung ana trengatiku. Wanita kang bisa nenggani jroning ati iki durung ana. Nanging kok kederek-kederek. Nanging kesane Kanjeng Rama, aku kudu enggal para-para jalanan. Aku kudu gumati aku dipati ana ing kadipaten. Oh, ngene. Iya, Menawi kanten mriki wonten rondo ngene lho. Oh, begini aja. Bisa aku jadi ibu. Yo niki. Ini ada rondo. Paman itu. Nggih. Kalau silakan. saiki ngene Pak. Reh ning miturut ngendikane para sepuhane kadipaten. Kang bakal dadi jantung kramaku iku Wanita Suleja ing warna ing wektu dina iki mapan ning kagungan Purwosari. Mula saiki mumpung wiwit isuk iki derekno lagu bakal tumeka ana ing kagungan. Oke. Ayo Paman Mendo. Saya muncul, gue didengar beneran. Paman Mendo. Anggone lumaku awake dhewe. Saiki malah iki mbok menawa kesasar ing Amasari. Ana kenyokan sulit kok ing warna Paman. Oh nggih. Coba tak Tapi takon ini ngene. aku dipundang monggo. Denayu. Oh, dari ke sana. Nuwun sewu. Kula punika yaktinipun badhe tumuju wonten ing Purwosari. Nanging nuwun sewu mbok menawi menika kesasar wonten salebetipun taman. Yes. Menika taman kademangan Purwosari. Nggih nuwun sewu. Dipun tepanaken kula pun Arya Seta. Arya Seto, Nuwun inggih. lah Arya Seto kok ireng iki. Yakin ya? Kudune sing jaga hati sing paling kula. Dadi gantos Arya Seto mawon terbudi.
jroning atiku nyumbung kejaba sliramu sekala rombonganku pacanganipun kakak nganti ora iso ngomong. janji kowe eling sumadot rasetyan sing sun nimas ingsun prasopo Hawane kang ora pipis bae iki ngopo nang ora. Yen mesem manas ati
Paman itu durung surabone rumahku ing tengah dalan iki ketemu karo Saraya Jan. Derek-derek keras, Pak. Paman iki ketemu marang pawongan kang gak kira iki ya wis padha bapak dipun tepang nuwun pangapunten di sana badhe tindak pundi Nyumpah punten. Sak derengipun pun iki sinten sampeyan? kula inggih dipun tepangaken kula menika putranipun Kanjeng Dipati Dipati Putra dalam Dipati. nuwun iki lha nyuwun sewu panjenengan sinten Kulo Saraya Jati. oh sareng Ji. Saking kajenengan kulo nuwun iki nyumpah punten. Kulo kepengin mangertos sinten nuwun sampeyan. iki ingkang